Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. Ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang ngantri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Terus ya temen iki lho. Wah, rusak tenan iki Pak Julang. Masya Allah, aku ya pengen digendong. Leres-leres nika macange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Ya, mumpung niki gendut niki kan sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut, Pak. Ah, driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng. Saderenge nggih dereng meneh ngono padha, Nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Lah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik Ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin Ya boleh mbok barokah. warai iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Menawa aku- dhewe ra tega karo awakmu, Nah. kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya. Salim. Oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sosok kangen. Kowe ra tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono wi lho, Pak. Aku wi kangen lho, Pak, kan Aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi.
Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho. turu ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lah asline trah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Piye, piye? Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono e. Lho, Pak, yo kuale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene niken, kuwi padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. Ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Sidi nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP iki lho. Apa wis? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Dadi di PP. Iya. Ampuh. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah sidi ora disetel candal-candal ke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Jangan diragukke. Lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane.
cerdas ya apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri awas mengasliramu tanana liya tak tresnani lahir lho piye Cak Julang suarane piye Wes pokoknya nek niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. leres mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut niken ki wis bakoh dhisik Banget kuwate. mbok di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh Leres. ya nduk karo nggih mengenang Swargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni janji metan semepan jroning kalbu
sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pegirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya Nduk. Kledang kae kaya ngono nembang apa-apa tek becik apa-apa tek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati dipelajari disajikan nggih dibluwentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa padha karo jenengan lho Mas Jolang. Lah sregep prihatin sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI. Mas yo bapake kaya ngene, anake kan dadi yo. Dadi apa? Dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek, Malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira lho wis pokoke deniken iki yo aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Deniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul luar biasa kebaya dan jarit wah luar harus biasa menyesuaikan tempat iya ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren kamu sehat terus ya Nduk ya ayah amin tidak aku ayah iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga sampean dianggap mati loh ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri iya akhirat keturunan iki jenenge anak perhatian ngene iki ngono ya doa sebelum meninggal lah wong banget dicicil neh donga wah kira mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan mengaturkan Sugeng Rawuh nggih selamat datang Kang Mas panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari asmane ngerti ora Pak Hari Pak Hari kasmane dawa napa hari Senin Selasa Rabu Bapak Hari Wuryanto lah Pak Hari Wuryanto panjenengan iki Nadyanto di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati yo. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa?
Alah Apa sekarang kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Panturas. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya sayang? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Wah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Nah, iki elek, utange akeh milih. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, Wah. ngene dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tapi Bukan saya saya, tuane. bukan saya. Siapa? Pedus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok Ah, Niken alik. Lah sing kagungan Dek Niken, lah sing maringi ya Dek Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dek Niken. Walah. Dek Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya, Pak. Lah. Upamane kok roh wedhus Dek Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dek Niken. Wah, ngerti malah bae. genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus gue Bokong. Gila Oh, wedhus ya. Ah, wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Sa, iki dirimu ngaturke Nah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewolo. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Oh, ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Sekedap. cocok. Kusuma Wijaya, Puspitana lho. Puspitono lo. Ah, lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Paris Sugiono, Sugeng Waras, saking Surabaya, rawuh wonten ing Madiun. Manatnya ayu utama gambar arom ing kusuma mulang lang pronto agawe sang semenono sambelir pait matu lindri nyawang medramu dasar lancir kune anggota rasa tanganku lambar
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Tenan Indonesia karismatik tenan nggih. estu Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. mangga Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi, macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. ya kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing Palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Nah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Oke, monggo. Dek zaman berjuang Jor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ono ngerti jarene wis menang keturutan
Jawa terus ngangge caping. Lah nggih leres men adem men tentrem ngoten kok. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa Batu Rejo ini ora ilang podo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung ya langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. iki dong-dongan Dondongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbak Wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Amin. Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarah nggih. Terus pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri apa? Bupati lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to ora ilok nang imboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk ibu. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur macange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu. Mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun lestari lintang asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik bir kita iki apal dik bir kita iki ya selalu cek. Ayo no. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya sabar. Gerong wedok kok tindak sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maafin aku kandhane. Mas, ya Allah, sama ini jangan gemari banget karo aku janan. Piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek Gendi. dienggo jakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngono-ne. Loh, Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. ya nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah di ngono-ne. Lho iku lho nikan niku piye Kan usane? ngelem sampean ganteng aku, mean. Sayang tak benake, Pak. Bocah kok puwiter ngene. Mam. Ayo nek pure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu diugo. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya. Lah rasane kaya ape geret lori ya. Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Mbak Julang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki neri. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oh, gendong. ya pengen sama nih kudu adil. Wah. Tuh, aku tak. Lho iki naik. Lho iku ucul, niken ucul. Lho, ayo. Sayang. Gendong aku tak.
tenan iki, kuat Aku tenan. yo pengen digendongno Manjula. Aku yo pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Ah, Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare merabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah ya, aja menyebar fitnah. Ora lek jare merabi, kan yo aku ora roh. Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki Ngene, piye? awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih butuh ngono wae. Angel to. Ora Iki kan kudu yo pesen, padha. Mas, ana. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas no Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wes, yo. Ngono. Aku nek jejer nikah ning kamera nikah ni kok Lah justru kuwi aku mau golek iku. Kayak hitam putih. Dadi iki. Jelas hitam putih lho. masa ya nun sewu. Aku iki jejer wujude iki nikah karo jolang. Lho ning kamera kok iso nikah karo asu ku piye? Ya Ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita iki putih, Ah. ya toh. Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Ya, Dadine anak aku sok yo putih. Ah. Putih. Nek karo aku Nek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. malah unik ngono kuwi. Apik, apik. apik angger niliki kok. Wah, kaya ula weling ya. Nah, iya kak ya. Yo, diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Sambil
cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, Yen Mbak Birgita iki pancen alus kaya atine ngono ya. Halus menyakitkan. iya. Biasanya ngono, Pak. Ora. Oleh halus sing ngono. Lho, oleh biasanya halus sing ngono kuwi. Kan iki senengan iki menggiring netizen kok. Nah, iya. Aku dihujat nes lho nek Ayo. Ora, lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wes aja menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. ya, Lah enggak, Pak. Ya Bapak tak bacone cerita sik dawa. ya. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Dolan. lagi, Pak. Nggih tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta ya, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau mbiyen sabane Nganjuk ayo. Tanggapan. Nah, ya. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita gita mbacutne gelar cerita. Ya.